ketuning ati nanging nyapa piye kowe tak senengi nyenengi sliramu gawe loro atiku ketuning nyapa piye ketemu jare kowe wes ngukir jenengku bopatrining jero atimu yene ling bien karo janjimu tresnomu mu siji yo aku ning opo saiki ning citra kabeh omongmu kuwi gombalmu kiyo sapa wonge sing ra bakal tatu nyenengi wong kaya sliramu ngomong cinta sayang mong ning aku janji setia saumur uripmu ning opo saiki niteko ning arep moto kowe gandeng wong liya manis madu berkani singgo iris hatiku ora perpisahan sing tadi ketuning ati nanging nyapa piye kowe tak senengi nangis liramu kawe loro atiku ketunenya pombie ketemu setidaknya lek pancen aku ra jodoh ro awakmu ki minimal yo aja ketemu ngono lho jan wis dipertemukan ternyata bukan jodoh rasane gak enak rek mendera ketemu sisa sopo wongi sing ra bakal patu nyenengi wong kaya sliramu ngomong cinta sayang mong ne
sajan tatu mergo rasa beri ning jero dadaku kula ne manis isih manis madu mergane sing mbok iris atiku. Ketun ketun rambut kau, matur suwun. Citra 3 sudah.